Assalamualaikum lur, iki lur, tak gakno kontainer. Iwake nggo kontainer iki lho. Ayo mudhun endi? Iya iki ya. Ini ya. Gedekane tak surungi maju. Ya. Wes. Tenang ya, engko oleh buruan ya. Tenang. Buruan tenang. Iki lur, tenang lur. Ya wis. Oh iya. Ayo. Ya. Pira iki? 6 kintal. Papat 8 ya. Ya. Papat 8. Goane aja digok sak banyune sik. Aja digok sak banyune sik kene, Pak. Iya. Sik ya. Iki Pak iku. Iwak itu ketemu pira iku? Ketemu iwak pirang biji. Nah. Iya. Ayo wes. Iya. Gede-gede tenang ini. Tirta Mas Bayu Mardianto lho, iwak sak kiloan lur. Iwak sak kiloan lho. Iya. Lemu-lemu anjene tak pakani remote. Davin Aparo sedang mendelok lho, sak kiloan iwake sak kiloan. Jagane menesuk lur ya, engko tak lepas bengi lur, tak lepas saiki mangan lur. Lah tak lepas ke bengi ae. Padha ikune lur, insyaallah iku iwake gadon jukuke mbek kontainer lur lho. Kontainer. Iwak banyune jegua iki dijukuk gorene. Cek. Enggak, kowe gampang. Timbang kowe. Iku wis lebokno kene. Timbang kari ae. Saya timbang mati ku. Timbang kari ae banyune. Nah, sik lur. Timbang kari. Banyune kesatan. Gak kurang. Masa kurang ono selawe iki? Sampeyan hitung ono selawe? Biji ya? Iya. Belum tak ngitung. Lho sak kiloan lur. Iwak sak kiloan. Iwak sak kiloan. Engko timane iki mati, banyune kesatan Lah. Cek ya engko digondol bajul ya ngono ya, tenang ya. Bajul, Mbok. Karangan. Lho. Ono selawe wae kok gak ono. Ono. Lah ya ono selawe cukup pas. Iku mang papat songo, papat 8. Iya, papat 8 ya, papat 8. Ya, sik. Wis ya. Iya engko tenang ae njuku ngono ae. Gak ono ae. Aja wis meneng wae, aman wis saya banyune timbang kok. Sik. Nek awake gak burung gak iso guramean. Nah, tak kek ngene kan cek iso. Ayo. Papat 5. Papat 5 karo papat 8 banyune pira sik? Sik. Banyune pira? Sik iku sik iku maneh. Timbang banyu kok. Itu ngapa kau pira Pak kau? Papat 5 mbek papat 8. Banyune gak akeh. Ini banyune. Ya. Kan banyune. Banyune pira, engko dijukuk pira ngono lho ping pindho. Oke, Lek. Iki kok sik ya. Kedawan. Iya, wis.
Lawe. Banyune selawe. Berarti ya piro Pak iko? 48 karo 45 ya kurang 1 kilo. Iya, kurang 1 kilo. Opa sing ana iki apa iki? Iya, lho, kan kek iya. Yo gak Mancing kok kono. Mancing ae mumpung jam ini. Yo. Lho sih ketika iblas sih. Ya timbang gak usah wis. Lho kok iya wis Cik, juga nunggu-nunggu. Tenang ae. Wis Lur. Kurang 1 kilo ya Lur, wis ikhlasno Lur. Banyune selawian, iku mau ponjol iku. 48 karo 45. 48 karo 45. Kilo. Heeh. Area Mbek 48. 48. Bajane selawe ya. Ya. Wedho 6 Lah iya, Tuke 6 likur. 6 likur. 6 likuran. Ya, 6 likur ping pindho. 6 likur pindah 52. 52 ya. Oh, punjul berarti. Oh, punjul Lur. Punjul wong papat. Iya, papat pira mah 48 karo 45 ya. Ya. Abanyune selawe. Oh iya. 46. Pun ngoten mawon Lur.